Ayo, mikir dalehke. Ya. Rasa nggo melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandung sandal lho. Kok Bandung sandal. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin, mamine semarang kanggo ndlosor bareng lho enggak. Gak aku mung 100 melet barang. Iya. Jare njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilet lho kowe. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilet iki wis banyake kono lho. Dadi kelingan masa Yo kejayaan. yo tak dilatih kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa lho? aja mung macem-macem. Salim ya lek gimen. Bocah dorong pupuk lempuyang. Kok lek kimen to enggak mimin kok. Ya. Ya wis. Ya kok diakoni to. Lagi kerasa kok lek gimen. Apa kok kowe masih bekek kudune le bekek kene kok kene iki. Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding iki. Ketok iki anu sinyal-sinyal meh mari wis cetha iki lah. Lah aku Wes kowe angon wedhus wae kono men. aku karepku jaga jarak ngono lho. Engko nek nganti tole iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kono malah jarak-jarak kene-kene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok mau. Omonganmu lho, Pri. Lah kowe piye to? Iki piye? Jalan mari. Kowe iki adikku lho. Ya mbok lah nek arep percobaan sik. Doedan kabeh ra. Al-Fatihah tunjuk Kiseno Nugroho. Mangga Mbak Apri, yo Mbak Elisa kok Mbak Apri. Cie selalu terkenang. Saya dipikir Mbak Apri terus. Embo ya aku saiki. Apri ki nek ngecet aku sok aleman ya. Wong padha lanang kok ngecet sayang. Aku gagas yo bukaan. Nanti dibuka bojoku iki sapa Mas? Iki Apri ya panut aku. Tulisannya Panut apa Apri? Apri. Oh, ya pantes cemburu ditulisi Panut ngono. Apa munyuk ngono kan ra cemburu. Sembrana lho kowe. Sini WhatsApp kan kaya ngono biasa. Kowe nek munyuk iki, aku dolek ke munyuk kowe trimo ora nek aku dolek munyuk karo Elisa.
kuwi adikku lho, partner kerjaku sehari-hari lho. Lara lopo tak anu bareng-bareng lho. Kok munyuk beruk. Kayak kanca apa kanca sih? Berarti kowe iki ya munyuk karo beruk. Kok iso ngejak omongan munyuk? Oh iya, berarti aku berok. Iya, bukan ateges aku. Bukan ateges apa Din? Bukan berarti aku ki kok paribasan serik karo Apri ora. Nek Pak Seno ki chat mbek aku atau WA mbek aku mau urusan pekerjaan. Oh, Mbak Mimin besok kita ketemu di Sindu Kusuma Edupart tanggal sekian. Tapi nek karo Apri lebih cenderung pembicaraan yang private. Dadi private? Lah, antarane wong lebih lanang dewasa juga. karo wong wedok akhir dewasa. Antarane wong lanang dewasa karo wong wedok kulino dimongso. Kulino dimongso. Nek mbak aku mau urusan pekerjaan tok, aku nek nyerempet-nyerempet mau ora tak tanduki kok. Tenan. Karepe nyerempet. Besok ada yang nganter tidak. Mungkin jurusan toh. Nek ora sing nganter pamrih mek diterke kono. Aku mudeng arahe wong lanang nang kono. Kulino terane. Kowe jawabe piye? Aku ya langsung nek kok wis menggok dalan ora tak tanggapi, ora tak bakal tak bales. Oh, kamu acuh gitu. Lah nek kono dijak karaoke mangkat, jadi mangkat aku ora aja nganti kok partner kerja di atas profesional. Nek kerja ya kerja. Pribadi aku pribadi ra. Mergane Pak Seno ora bakal ngejak kono wong gila. Ya weh ngoco to men, cedhak ayu kene kok teko ngene iki. Ya kono ya ora bodho nek milih sing melek kono. Ora ya Mbak Mimin. Mboten. Ya sedaya ki aku ngono itu Mbak Apri sok tak nggo Gojek. Bangane awan-awan ki nganggur ya chattingan biasa. Sing aku mau di-chatting lho, Pi. Kan aku nganggo bando kupu-kupu ki lho. Ayu banget lho. Ayu sia. Yang ada Mickey Mouse itu ya. Oh, dadi kaya anu gelben-gelben ngono. Padha karo sing diomongke Mbak Ganes we minim rokmu ya minim samene rupane luwus kaya korban abu vulkanik. Ya bedake lho warnane abu-abu kelawu. Zaman diet. Kebodohan kok. Saiki wis kaya ngene. Alhamdulillah saiki ya. wis mukti kok ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo, Mbak. Nggih, niki padang kuning Elisa. Pak. Niki wedutan janipun saking Korea. Nyuwun lali janjine niki wau pun transfer lewat Dalang Seno, lewat niku Mas Hadi. Niku Kowe ya iso basa Korea. Annyeonghaseyo ajusi. Annyeonghaseyo. Cacano, caku caoku caosan lah seca. Artinya apa, Dok? Bocah capek-capek. Nek basa Korea tanpa busana ki wudoa. Wudoi basa Jawa ya. Junedi. Wudoa. Engko nek nyebrang kali ya cing-cing ya padha wae kaya ngono. Nek basane ngangsur apa? Ngangsur apa, Mas? Nyautang. Nek basa Koreane banci pepayon banciaan. Pancaan. Nek nggon kowe mesti nek nggon remang-remang kaya ana jenenge ya. Apa? 5 watt. Aneh-aneh. 5 watt. Kok 5 watt? Ya to remang-remang. Remang-remang. Ya. Nggih, niki Mangga. minangkani sing pundi Pak niki nggih? Manut kowe sa? Oh nggih, lali janjine nggih niki. Ya mengko nek kowe lali janjine men podang kuninge diaturke piyai liya. Oh nggih, nggih. Kes mandi kosakata anyar lho. Napa niku? Nek selingkuhane gendaan. Oh. Kok wase semen kata-katane menjurus ning ngono kaya aku. Iki apa podang kowe apa, Nduk? Lali janjine. Lali janjine. Ya. Ya. Dina Minggu kang tak anti dina mene ngaya janjine anane pijer semaya Pinter. pinter golek alasan ngandar-andar hangan duka
Sik iki ana kagem Mbak Ganes. Ya, buat Bu Guru Ganes yang saya idolakan dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk Jawa Timur. Ya. Moga sukses selalu. Nggih, matur suwun saka Nganjuk. Kirim transfer 200.000 nyones-nyon. Wah, lumayan. Lemepek apa jemuran mau ya 200.000. Mung hasil mepe jemuran ngene kok etuk 200.000. Ya ora apa-apa. Ya ora etuk meri rezekine dhewe-dhewe. Bejane dhewe-dhewe. Mau Bu Prastiwi wis bisik-bisik pengen joget kaya Mbak Ganes. Oh, pengen ya. Sesuk kapan-kapan ya. Waduh, aku terus dipeliriki aku lek. Dia Prastiwi ya jenenge wong senior kok ya jojo mung mepe meresi kumban kulino kok dadine kok goyangan meresi. Tapi ngene barang. Nggih, lali janjine nggih. Neno. Aku wis semangat iki ana Napoleon Bonaparte iki. Bangun tenan. Napoleon. Lah nek iki nggo jaran gek panjenengan nggo sapu kae. Aja macem-macem kae. Kae sing tunggu jaratan kuncen. Juru kunci ta. Iya, mangga. Oke. Aku iki bar dolan rono dijagongi sedina nutup digaweke kopi. Nyamiane ndi? Maejan doyan kok ndasmu. Kon ngeletak Maejan. Mati kayak batu nisan. Janjane kowe
tambahi instrumen anyar lho. Napa? Trompet Ponorogo. Ono sing nyebul kok. Kowe lah tomonge kok. Coba suarakno sithik wae. Disembul kae. Ayo. Ayo gedunek iki. Isin. Aja sesek-sesek sempal cangkeme. Oh, alah ki kok kanggo swara. Ya jebulane kuwi mama. Ora persis to, ming nganggo lambe lho. Iso ora kowe, Iso Lek? persis. Ya aku ra iso tonduk ra kulino kok ya. Kuwi carane Trompet iku. nek mimin arep nyuwara ngono kuwi, sempritane dipitet sik. Lah kok ndak paribasan ndak kontra. Iya. Trompet karo sempritan kan beda. Ya, mangga. Ya. Janjane kowe. Saedan ora. Rumangsaku wong tuwa kok arep buang. Saiki ki wong tuwa mbok deman-eman ngono lho kok terus Ora Ganes, ora Elisa. Babakan Soro Ramaido, babakan sopan santun mi lho, Nduk. lah wis kene. Nesu, Ayo dimensu. dadi rempek bareng to Sa, Ya. kene-kene Ya. ditulungi kowe Ditulungi, sebelah kono. Kene ayo. Kuwi lho ngake. pentingnya pendidikan Iya. budi pekerti nang cah sekolah Ya saiki ya. iki. Aja nes. Pendidikan kok ilmu pengetahuan umum kok pinter Iya, aku Ramaido. ayo. Pentingnya budi Ya, pekerti ya. lho. Gula ra wis Alah, kaya nah. kaya nuntun wong Lah, jompo lah. to iki nek ngene iki. Aja dadi kulinake ngono kuwi ya. Ora bareng ya. Lah. Aja ngono kuwi Sopan mending santun karo wong tuwa ki perlu. Mending langsung didupak ngono. Sisan ya. Di Abri ku ngapunten masaku nggih. gede patiku. Lek Kimen nyuwun pangapunten. Ya nek njuk Kula. ngapura aja meneng lambe tok. Terus piye? Tumus ana sak. Ya iki saka ati sing paling jero. Nah, Tenan. Ganes ya njuk ngapura aja mung macem-macem. Salim ya Lek Kimen. Bocah dorong pupuk lempuyang. Kok lek kimen to, Mbak Mimin kok. Ya. Ya wis. Ya mbok diakoni Lek to. lagi krasa kok lek timen. Apa kok kowe masih bekek kudune lek bekek kene kok kowe iki. Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding iki. Ketok iki anu, sinyal-sinyal meh mari wis cetha iki lah. Lah aku Wes kowe angon wedhus wae kono men. aku karepku jaga jarak ngono lho. Engko nek nganti tol iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kono malah jarak-jarak kene-kene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya, Lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok. Omonganku lho, Pri. Lah kowe piye to? Iki piye? Jalan mari. Kowe iki adikku lho. Ya mbok lah nek arep nggo percobaan sik. Doedan kabeh ta. Iya. Dipun lajeng. Sing podang langsung. kuningipun menika Mbak Ika monggo. Mbak Ya, Ika. katuran. Ya, Mbak Ika podang kuninge. Ya. Ya Nduk Ika, saka produk Gunung Kidul Handayani. Nah. Nek iki wonge ora neko-neko. Nek kula piye? Wonge alus ra neko-neko. Alus lembah manah ya, Mbak Mimin. Lembah mana? Ning ndi mangkat dhewe ora tau. Nek kowe lembah mana kowe lembah hitam. Oh ya ora. Iya lembah manah kok. Lembah hitam terus tak kukup ayo main wayangan terus gelem dandan gelem sanggulan. Alah, oh gayane. Iya. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu, Mbak Mimi. Selamat untuk Sindu Kusuma Edupark. Oh.
Pun sukses wakil selalu jenengan mawon mangke. ngaten nggih. Nggih. Semakin dikenal masyarakat. Semakin dikenal Terus masyarakat. memperkenalkan kepada adik-adik anak-anak untuk mencintai permainan sing aman. Terus Aman. ono manfaatnya soalnya gini pendidikannya ya ono. Oh nggih. Betul. Pun ate mriki napa jenengan? Sampun. Oh, Rong tahun kepungkur pas wayangan. membayangan. Ya nah. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujuh temong paksi Neno. Alus manis toramrak ati wesulinggon kula Dikirim go Ibu Suci di Colorado. Colorado. Amerika Amerika, Amerika Serikat. USA. Lan penggemar Sukipan dimanapun berada. Sing wingi Valentine wis kirimi coklat lan sak piturut. Bang, ngono aku malah lali ra tak kirim ke sampean. Wah, iya kok Terus tak iya. garingke barang ya. Momene yo kok coklat kok digaringke pripun? Lah aneh telek kebo e. Ana coklat kok dadak digaringke barang dimasukkan pendingin dadose men ora mudah cair, men ora ledrep. Yo. goleki si podang jenar Neno. iba bunga henga nyanding bisa dadi Tombo. tombo Ya, mangga. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng goleki ana krasa esuk awan nganti neman yen nganti liya
Gentenan ayu nok. Ya. Gentenan sing kepareng pentas. Ya. Iki kok dadi rindik banget iki. Ya semene wae ora apa-apa. Ya. Biar telake men ambiar telake. Iya. Matur sembah nuwun. Gentenan ayo. Ya. Arep kepareng ngaturke sapa? Ya iki Mbak Tatin. Ya. Monggo. Ya. Gong-gongane. Mung agak ditepuki tangan penonton dimanis-maniske, dikemuke. Kemong ditepuki tangan aku wis kulino dadak dimanis-maniske dikalem. Ya Allah. Sapa iki mau? Sapa? Wahyu kok sapa? Kapok. Dikalem-kalem wis ngaku. Ambok kapake, Mbak, nek wis ngaku. Tak kempit. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngapa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mau kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok ini malah orang tanda tanya. Lah ngapa? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah babane meraatin kowe langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh lu tinggal lakune mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok tekan semper lho pinjam kok. Mbak Mimin lem laku semper. Sliramu mau lho, kok sliramu lem laku alus. Lho keceplosan lho kono. Kaya wis jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki, ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge, tak mamah karo ora delok. Aku gelem dimamah. Wis. Sing dimamah apane? Goleki dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen ndek urung tau ning Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhon mriki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae. Sampai. Lah wong ning Kalimantan wedi numpak motor mabrukan kon ngudukke godean. Ora nggodean aku medhon perapatan kono wae Pak, aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya, Mbak. Niki napa, Pak? Liwung. Ya, ora liwung wis ora. Nggih. Ya, liwung. Ya. Nggih. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang. Nek ketemu aku muring-muring lho, Nok. Wah, gimana wae enggakmu bunyi liwongnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah, iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing anu ngira penari-penari iki tak bayar, Nok. Ya, eneng ya. Eneng ning jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek teko ning wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon ku dandan anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko, tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Kita tresnanipun kalian panjenengan menika, Mbak Limbo. Ah iya, mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani Tatin kuwi. Wah. Kula arep dikeki sendok. Heeh, sendok karo anu jenenge entong siji. Lah, nek sendok nyanyi Tatin kok. ora kok sik tak urus iki. Kok anggo entong barang maksudnya piye? Engko aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek anggo entong arep delendi. Maksude men gede-gede entong ki nak kae rak wis sendok kowe entong. Pak Seno ya kebacutan. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin gawa entong. Jangan masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka drembo. Oh duwe entong, sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae.
Wis kono sekop karo angkong do padu ngono. Lah sekop kuwi. Kuwi angkong. Angkong kuwi wadah letong iki, Pri. Lah kene nggo nderuki. Lah iki letonge. Oh, matur nuwun. Lah ya ta jarene pas. Ya, iso rasan dadak padha regejeken. Ya. Iki spel kalem aja padha regecekan Nini. Ayo, Liwong. Ya, monggo diaturake ya. Gembira. Ngapa? Dalange gembira. Dalange Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya gecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh, kae semir murahan iki semir larang ya padahal. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep metani wae. Ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabet. Dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambute ra nggo mikir mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh ta? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50 nek putih wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iya ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut gue mikir karo gue seneng kuwi. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ora iso putih. Ra iso putih. Rambut kok gue seneng-seneng Mas. Kan gue mikir. Limansik. Gue mikir. Iki tinggal mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Hidup. Hidup kira gue nyawang sing barang apik-apik gue seneng to. Ora putih ireng lho. Lah idap terus Lah idap. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, brengos. ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Lah, wulu cumbu ki ora nggo mikir, Lah? gue seneng. Kono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah? Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kaya kabeh kok didetailke. Ya men cetha ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Oh, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Oke, permus. Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Brengos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana, ming ora do diapalke. Terus? Aku ngerti aku. Apa? Nek tak awangi. Aku ngerti ya wong dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek lha arep ngucapke piye ra. Nah aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak ndulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo njewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono Ora kok sik bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggon jewowok. Nyun sewu. Wong
mungkin dek-dek jawab. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir. Nek nek liyane ora. Alung tumindak. Yo, adeke. Lagu Cendol Dawet iki nek anu nembang anu joget tatin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Harmoni ayo aku ngerti terus ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah situ. Ndang muni. Mah. Lah ngapa? Mah ora usah. Oh ya katiasane gedhe. Penting ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi ana meneh lho. Ora ono. Ndang cuit ngono. Hei, Mah. Ya ampun kok yo. Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye mosok Mbak Tatin. Apa? Mbak Tatin mosok kan nggo nolak udan barang dokoke gendeng. Lah nek ngene jenengan wis nggo tolak angin lho ya. Bener aku nggo telisir kok mangan. Walah sapa iki mau? Kok dijere nggo tenda maksude piye? Mas Janu ta ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Ya, mangga. Dadi limongan. Jogetane beda iki. Iki model India. Dendeng Sakia. Coba Pri di diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Anak aku diplekotho terus lho. Ya ora mlekotho. Wis tok saweran 100.000 ki ra sanggone abot. Nah, terus kapan? Kudune totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Nyambut gawe totalitas. Tapi wis plola-plowe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Lah, direwangi iso ngibedet kok. 150.000 kok ger arep endo, dia endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Apri, tak dundung tak. Nano. Sakia, penari gurun pasir ternama. Oh Sakia, terpesona aku melihatnya. Hop, mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki nganggo melet men kaya kirek. Kirek. Ya. Nan. Wow. Ah. Yes. Wes, hop. Rasa oke. Wes.
Tak bandem gelas lho. Wis. Iku ora kaya kirik mah kaya ula telolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Wis jatahe sapa? Indo. Jaya Indo nyambut gawe kok ngedoli. Aku iki palsu kabeh. Sindene Pak Seno lewung tok ngene arep Indo. Kok kudu aku? Rajumbone tekan Kalimantan barang ngopo? Lah aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ini mau gerakan ini dah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ra dalange tak Ora mergo dalange iki nyenengke marga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuruti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Sabar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokoknya nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok jaluk duit sik. Nyambut gawe rung rampung kok jaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning dinehi lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, ning ngomong tok kok meng ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih ditisik ndo. Ya nyambut gawe sik ning menyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Ya kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune silak entel. Ora. Endo ae arepan. Wong iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere semen blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Dilakon nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah. Sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Iso kena. Ayo mikir dalehke. Ya. Ora sanggo melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandem sandal lho. Kok badem sana. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin. Mamine Semar ki kanggo delosor bareng lho, Mbak. Gak aku meng 100 melet barang. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilat lho weh. Dadi kalingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake kono lho. Dadi kalingan masa Yo kejayaan. yo tak dilatih kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa? sabar ya, Dek. Ndak lali ayo. Ayo. Arep nylamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Ya nek gah melet menjuntai. Ya. Oh iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Ya. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek to. Melet boten. Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Ayo ra. Aku gak nek melet. Ora apa-apa kok. Yo wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti mulai terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek do sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Tatine mengkon melet sik kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banteng. Lah ngopo? Tatine gelem melet. Lho, malah korbane akeh to. Gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Aku nek melet gak yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh, iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis ge rampung ki weh. Apane? Silak waktunya jam 1 kliwat lho iki. Aku iki ngedep jam gede luwe gede kira menawa. Ras anggo melet gak? Gelem ya ora melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Bisa yo wis Iki lho Mbak Lu ngene lho. Iki aku melet lho Sen. Dawa banget e.
Ayo, hop, siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih nak-sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Na. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Wis melet kok ditutupi. Na. Melete ya. Pisan. Hop. Iya. Piye? Taurah ta? Hah? Taurah lek melet. Ora e. Ya wes rasa. Ya. Arep ero wong ilatmu cawang. Ula sendok ya. Wes ya, aja ngono aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Mah melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya melet tok, ya. Aku gak mau. Kok meneh dhewe ilatku. Ayo mengilat kok. Ya Cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Ngene kok cantik mbok wong sing demen sedekah. Wong ilate ketok kok isin. Ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku meneng. Bosya. Kabele kuwi. Ya. Ya terus ki yuk. Nano. Sabda kita. Awas, yo. Ya Bora. Ya pora. Sapa yang meni ya pora? Ambo. Egol. Lah, Sapa-sapa kok tok arani lho. iya maksudnya kok nganggo ya pora ora. Ya men kok ya ora kok. Gathukane ya ngono kok. Ya iki pun nggih. Wis ngono. Ndi jare nambahi? Apa? Mongke. Ayo aku tambahi apa wis senengane ora. Ayo gak jauh wis ndak sak jaluki dhuwit.